Bocah Mas Lutuk iki. Rasa ora? Mboten saged. Sapa ora? Mboten. Nyuri. Nah ngono lho. Ora iso. Sing tuwek iki Rasane mburi. Wong. sing tuwek iki kudu dadi tamenge cah nom. Bisa ora kowe? Mboten saged. Ora iso kok kumo lancar ning ngarep. Lutuk ning ngarep. Ene mburi. Lutuk ning ngarep. Oh, Ora rasane mburi. Nggih Mas, nggih. Sini sini. Nggih Mas. Kita Nggih. ganteng ya pekok. Kowe iki Lah kok sampean melu buri lho. Bungan tok iki. aku yo ora iso. Aku Pokoknya sing penting muni Pak Tommy. Pak Tommy. Ya. Sampeyan diundang mriki sing ngundang sinten? Pak Tommy. Ya ngene. Lah ngene. Sing dadi lurah sinten? Pak Tommy. Nah, Sportif ini aku seneng aku. Masyarakate ngerti mergo lurahe jenenge Pak Tommy. Nah, ngono Sportif ini aku lah. demen aku. Iya iya. Sampeyan Pak Tommy karo duit milih ndi? Pak Tommy Ya wis kene kono ndang Pak Tommy. Sasi kok seneng. Mosok bengi Mas Wijin nanggap dagelan cipokan kowe. Wah, Lutuk dalu Mas Lutuk. Wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah wa haula wala quwata illa billah. Sedaya sami nampi barokah Allahumma. Amin. Allahumma Amin. alhamdulillah. Mula dalu niki sineksenan para warga agung Kota Blitar. Sedayanipun dalu niki dipun kanthi niat ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat slamet donya akhirat Allahumma. Saya sedaya ingkang lenggah menika dipun sebat umat insyaallah gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki kula panjenengan kempal Mas Wiji. Nggih wonten kelurahan Tanggung. Masya Allah, ya ampun, kaya tombok kesel Mas. Nggih. Kula iki kaya ngombe obat sedina ping 3. Pripun. Jan, bengi niki kaya tombok kesel kula teng dalan Mas. Nggih. Kula niku ado-ado ngriki nggen Mas kula nggih nyambut gawe, dijak ketemu sedulur-sedulur ngriki. Insyaallah kajat niatipun cinatet ngamal jariyahipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dipun paringi piwales kebak kabagyan kamulyan saha katentreman. Allahumma. Ngene iki seneng Mas Lutuk. Iya. Sampean sebagai warga masyarakat Blitar ikut bangga. Bangga. Ngono. Dengan program-program kepemerintahan kota turun sampai ke desa maupun kelurahan sudah ditata dengan rapi. Ngono, mula kudu bangga Mas. Bangga, Bos. Sama di warga Blitar iki Mas. Nggih, saya itu warga Kota Blitar dan saya alhamdulillah secara khusus warga masyarakat Tanggung. Nggih. Insyaallah sedaya warga masyarakat Tanggung ini pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apalagi yang ini yang bisa dinamakan masyarakat akan dekat dengan pejabat dan insya Allah kedepannya pejabat akan melekat di hati masyarakat. Amin, amin. Program dari Bapak Wali Kota, Nggih, Bapak Ibin, Kang Ibin. ini yang harus diprioritaskan untuk warga masyarakat Kota Blitar. Piye, Mas? Karena saya sebagai warga masyarakat Kota Blitar selalu mendengarkan sosialisasi dari beliaunya Bapak Wali Kota Kota Blitar. Apa Mas kuwi, Mas? Ngresiki kuntul ini Ngerti Nyapo. kuntul. Kok dadak ngurusi ngresiki kontol alun-alun ki ngopo? Wong paling tidak ki acarane ki bersih kelurahan. Bersih kelurahan karo boyong Nah. Projo Mas. Oh alah, boyong Projo tak kira lek ngresiki kuntul alun-alun. Ha mbok kontolmu dhewe kuwi diresiki. Timbang ngresiki kontol alun-alun. Oh, boyong ta niki. Lah iya. Boyongan. Kowe iki wong iki acarane kaya ngene megahe rumangsamu. Ya iya. Lenggahke dalang Pripun Mas? panjenengan Mas Wiji. Boyongan ta niki? Loh, Heeh, boyong Projo Mas lho. Oh alah. Biyen pundi kelurahane, Pak? Lho kelurahane kan kelurahane kono dhuwur. Saiki Iki. Oh, alhamdulillah. Ora ampuh to kowe. Ampuh apa? Lek trimo pendopone kelurahan Blitar iki lek karo omahku ya pedhot. Loh, lah kok ngono? Kowe ora sombong rupamu kaya genset no kowe sok. Lah iki lho sokone 8, kono 8 16 karo 4. Sokomu apa Mas? Lho? 20. sokone pinten iki? 20. Saka 20 ki nun sewu. Kelase kelurahan ki pedhot karo Medagelan. Loh, lah sokomu pinten? 32. Saka kok 32 iki lho. Ngarep loro, iringan 30. Kok ora imbang kuwi? Omahku meh ambruk kok. Wong kok Arep ambruk kae mbok omongke Saka rumangsamu. pring. Nanging pangapunten Mas Wiji. Wah, jantenan. Kula ndereke panjenengan mikir wis pirang-pirang dina. Piye Mas? Wah, iki sing tak tukne dalang gedhe lho iki aku. Kaya-kaya iki engko sing tak cepake apa aku ngono. Nah ora iki wis kadung pahitane iki Lho, bordir kelir kira lah.
Apa iya, Mas? Kang Wiji Gonto Kusumo iki yen ya. Loh, mula teruji. Piyayine ya lenggah apik, grapyak semanak. Iya, Tur iya. etika itu dijaga. Bener. Iya toh? Iya. Lah iki delon ora enek lho. Wayang kulit dalange Mas Wiji berbineka tunggal ika. Nggawa gendera dhewe apa enek? Lho. Kene ra dalang sing wis fenomenal ra iso ki. Gendera gundul mu gendera bali desa iki ya. Gendera bali desa Iya, to. iya. Nek lak panjenengan remen ta, Mas? Oh, sanggir. Yo seneng ditanggap kok ora seneng wae. Cangkeme iki lho, ora kok perkara ditanggap tok. Jajal ora tangkep yo ngrasani kuwi ya. Ora kok perkara dirasani. Ah, nggih, pripun? Nek wis lenggah ngasta dalang ki tujuane ngopo? Yo dalang lho, mosok ngono ngernet kowe gendeng jane ya. Iya Lah ngerti. nek ngono kuwi yo dadi dalang nggih, bes kan nggih blangkon yo dadi dalang. Iya sing diomongke iki lho. Yo wayang lho, mosok togel. Cekel Pak polisi yo cilaka lho kuwi. Ngomongke siar, Lah iya. ngomongke budaya. Lah nek dadi dalang ki yo ngomongke budaya. Loh. Ora mungkin wis dalang wis ngrasani tanggane. Ngerti, Mas. Tetep kekok nyapa jane Iki iki. lak entuk amanah to. Lah iya, Mula dadi dalang ki abot. abot to dilakoni. Lho. Iki nyambut gawe ora engkel-engkelan lho. Lho pancen sing ditanggap ki yo engkel-engkelan iki yo. Nek umpama Pak Lurah renan penggalih terus seneng gak apa-apa, nek gak seneng sampean bahaya lho. Ora masalah no. Wah aku ora ditanggap kene ora masalah no. Loh, Loh. Nyapa lho. aja sombong lho kowe. Loh, ora masalah Pak. Tok anu Pak Wiji. Lah piye? Aku jane iki non jane aku arep pensiun dini dadi Loh, dagelan. lah kok ngono? Lho bojoku wis nyambut gawe mapan no. Kerja apa? Loh, diangkat karo Gus Ibin Lho, dadi apa, Mas? pegawai Pemdang ora iki. Kowe dinas pariwisata lenggahe. Pemain dangdut. Loh. Ih, Kadung lek Walah. ngomong tak kira kerja ning kantor kota apa piye? Pemda iki ngono? pemerintah daerah ya nyuk-munyuk. bojoku iki pemain dangdut elektron karo coro barang lho. Masya Allah, ya ampun. Mbok sing rada anu to rada intelektual sithik Kuwi to. mbiyen. Tapi alhamdulillah sekarang alhamdulillah Mas ngono. Wiji, Nggih. istri saya sekarang sudah diangkat di Bank BRI Pusat. Wah, kuwi Pegawai asli. bank kuwi. Niki, Nggih, Pak. nggih, Ngono. nggih, Bang, Bagian alhamdulillah. Taylor. Bagian asok benulan iki Nasabah lek Kuwi ngono. nasabah goblok. Ngitung-ngitone utangmu keh. tapi saiki wis pindah ning Mekar kok. Ah, rencana sing persenane sithik merah putih, Mas. Operasi. Kowe lambemu anggen jebles. Nggih. Piyayi niku kados panjenengan Nggih. kula saya Bambang Nggih, pripun, Penggalih. pripun, Mas? Weh, tenan. Aku- Sampeyan jajal to. Metumu lho, paling iso diitung jam. Nek Mas Wiji iki sore wis 3 lenggah. Nah. Engko miwiti buka. Oh, jelasno, jelasno, wayang, Mas, eh. jelasno kuwi. Engko kondore keri dhewe. Keri dhewe, Ngenteni tancep kayon. Lah kowe paitamu apa? Dadi dalange ya kudu kaya ngono kuwi. Lah lek pidato tok ya dadi lurah ngono lho. Loh, Dadi dalange ya sore linggo ya ngantek tancep kayon. kudune sampean berterima kasih. Tanya matur suwun. Tanpa ana Mas Wiji sing nabuhi sampean sapa jajal? Loh, Iki- nyapa berterima kasih karo Pak Wiji iki? Loh, Terima Lah, kok- kasih karo warga-warga Tanggung. lah kok iso? Sing nanggap kono kok. Sing bayari kono. Ayo. Loh, lah iya to, Ji. Lah yo iki pangkalan maksudnya. Sampean kok ya meneng wae ora brontak ngono apa? Ya ora Mas. Lah iki kan mergo yogaku iki musikku iki sindenku nabi Ya, sampeyan. berwenang iki. Arep duwe duit yen ora berwenang Lah, dengan heeh. seluruh penyajian sapa sing arepe ndukung sapa? Matur suwun karo tukang son. Lah nyapa? Enek yoga nek gamelan ra nek tukang son bosok kowe. Ayo. Oh, ora kok matur nuwun karo tukang son no. Sapa? Matur nuwun karo diesel genset kae no. Lah kok iso? Lah tanpa genset listrikan boncep ndi matamu. Merongos iki. Eh? Lho matur suwun karo sing tuku solar. Lah kok Duwe jesen, duwe diesel ra nek solare ra sing nukokne bosok. Tapi mbok unyu iki. Ya matur nuwun karo bakule solar ngono. Nah, iki Ora nek bakule apa tuku ning ndi? tuku ning ndi kowe? Ora iso no. Matur suwun karo Selat Hormuz no. Lah kok iso kok kono ki lho? Wis diplokade. Niatane ya pangkah larang ya. Asemi. Kowe iki nun pangapunten, Mas. Oke. Aja keren-keren le. Pangucap. Kalau Tanggung iki karo aku leruh aku iki. Tanggung iki wilayahku. Panitiane. Rumangsamu Tanggung iki hebat lho. Hebat. Boyongan Mbak kelurahan iki ra kaya Tanggung. Kok saged Tembok sing maune biasa sakwise pindah boyongan ngene tembok sik mau duwe boneka anak-anak. endi? Oke, ndur. Matane kae wae anake tukang delok kok iso. Itu bener ta iki? Kae wong delok wayange rumangsamu. Patung ae mau. Ngono ki disawang to. Iya, iya. Iki hajate apa? Bersih kelurahan, Mas. Tujuane piye? Muga-muga kelurahan Tanggung ki resik saka Sengkala sekalaning praja ditoke bilaene cedhaki rezekine. Misi visinya seperti apa? Seperti itu. Loh, Nah lah.
Kok seperti itu? Kowe kudu iso jelaske lho. Kudu iso jelaske. Jelas apa? Secara Jelas apa? Ini iki iso jelas nih wong teko arepe mangane kon munggah ngene gedeng aja iki. Neng kono iki. Aku ibatiku kok ning gone Karangsari rung mangan. Waduh aku kok mangan ning gone tanggung ya. Mlebu langsung rono seret. Lah kok ning kono iki langsung monggo Mas Jo klunduk tak kira kon mangan lakon didudui. Monggo jediki pojokan niku. Mbah Lurah niku pun nyawisi VIP. VIP apa lho? Dicepake ning meja prasmanan ora nyawa. Aku wong Jawa lho, dicepakno nek ora ditawani yo isin mangan iki gedeng jane iki. Ya etok-etoke kowe iki olahraga. Olahraga gundulmu iki, aku mulat lah kok dikira boyo aku pedhot tok. Padahal Luwe aku. kowe Padahal ning kono ki nek Lah padahal karo panitia disepaki barang-barang Mas Dong. Lah nggih. enek sate. Nah, Sate. capje, soto. Mau tak pangan langsung tak pangan lho. Monggo Mas Glunduk nggih aku yo ngono. Soto to nggih aku yo ngono. Langsung cepaki senengan kan roh to panitia kene iki soto babat. Nggih. Monggo nika pun kula cepaki teng panci nggih. Wih, Lah kok soto babat tak jukuk lho gedhi lho. spesial. kuwi. Spesial lho kok gawedi. Oh. Tak pangan ra pedhot-pedhot. Oh, terus? godhoke kurang empuk. Kurang empuk apa tipake anduke Mbah Lurah kok tipake. Dikum. Apa ora iso bedakne Pak karo anduk ora iso bedakne to? Babat tak judoi. Panitiane le seragam sae kaya ngoten. seragam saya iki mbok lunas borong aku ora mudeng kuwi ya. Kowe iki kok mbok sekali-sekali ki njunjung ngono lho. Dijunjung bojoku ora tak junjung kok junjung panitia gendeng jane iki. Ditanggapke sapa sing nimbali ya paling ora dilenggahke. Lho apa Mbak Lurah ki lara piye langsung nggo dhewe. Kok kon nggani. Pak Wiji. Ah piye Mas? Maksud kula niku ngeten iki lak menunjukkan Iya. tidak membeda-bedakan atribut busana. Mas. Mula kabeh dipadake. Ini ndudoke yen kekeluargaan dari Kelurahan Tanggung ini selalu menanamkan keharmonisan, menanamkan kegotong royongan, keguyup rukunan, berbineka tunggal ika, menanamkan persatuan dan kesatuan. Kebersamaan. NKRI harga mati, Mati. Pancasila sakti, maju tak gentar. Membela yang bayar itu yang selalu. Membela yang benar. Benar benar Mas. Saiki ora dibayar ora dibela. Tak mongi. Iki lho, wong sing diarani lamis ki ngene iki. Napa we? Lamis lambemu ki. Lah nek aku matur nuwun selalu menempatkan beliau-beliau yang lenggah. Dalam arti apa? Menghormati dan saling menghargai. Iki seniman ngeten. Lah kowe lamis kok ora tau njunjung jenenge wong, ora tau ngenake atine wong. Lati iki yo ati, nggih to Mas? Nggih no. Lati iki yo ati. Iki lati iki ati. Nek ati iso nata lati, nek lati ora iso nata ati. Iki lho lambemu ki lho. Kowe iki nek omong ki sing apik. Aku ki yo dulurmu. Ora kok terus ngono kuwi. Lambe gunane nggih apa? Ora kok terus ngomong yak-yakan ngono kuwi. Iki lambe nggih omong, irung nggo ngambu, kuping nggo ngrungokke, mripat nggo nyawang, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Lah iki nggo apa? Ya. Aku kok gede. Kena balas malah cilik. Lah iki kontol sing diobrak ya iki. Kowe ra mudeng kok mangsane. Kita Mas Wijo, Pak. Napa melih tamune menika tamu terhormat. Iya. Wonten dari jajaran Kapolres menika. Kapolres apa to? Dulur lanang. Wah, lha iki Pak Sek ya rawuh. Kapolres ya rawuh, Kak aku ngene lho. Lah, rupamu kok trangkir klontang ngono kok. Loh, aku iki memberantas judi lho. Weh, pekat penyakit masyarakat. Blitar ki nun sewu ya. Terus JI mbiyen ki merajalela. nggih. Aku mbiyen tombok ya ora tau, Terus. titip ya ora tau. Masyaallah. Iya. Apik, Hebat apik. wi. Tapi kecekel aku mbiyen. Lah kok iso piye iki? Lah nyapa masalahe? Aku bandar. Malah sak dhuwure. Masyaallah, Mas. Nek kepengin ngerti ilmu, srawunga karo wong sing ahli sastra dengan ilmu. Wong yang kepengin katam nggon tau juwite ngaji. Kowe ya srawunga karo yai, apalagi kamu harus belajar dengan hukum, berdampinglah dengan pakar-pakar hukum. Kowe nganti main kecekel. Pasalmu yang terancam itu adalah pasal 303 KUHP lho. Perjudian kuwi. 303. Kuwi main. Ancamane 12 tahun. Sing tau kecekel niki. Ora kok kecekel, iki pengalaman. Tau kecekel no kowe mbiyen. Cekel apa ngawur? Njara no mbiyen kowe. Kuwi lak mbiyen to. Ngedaeng no. Lho, arep mbiyen saiki wis beda, Mas. 3 wulan no. Iya, kuwi mbiyen. Nang polsek nangis to kowe. Kowe nyaput dadak crita rono nyaput to. Wong nyambut gawe dadak wis rasa ngrembug sing masa lalu. Penting masa sekarang. Tak wisi. Piye Mas?
penjara to ya. Iya, biyen dadak. Pangga bahas kuwi mangan. Neng polsek neng penjara neng Mendut, polsek Mendut Tambak Sari. Wis ngerti. Neng polsek di penjara ngene to. Lah kok neng ngarepku no. Mangsamu, sak kendel-kendele wong sak wani-wani wong nek wis berhadapan karo hukum ya panggah beda lho. Pangga bukti Mas Bro. Lah kok ngene. Sesuk aku tukono sego padang ya. Celelekan kowe. Penjara Mangsamu. lho, Lah mulane nggih pengalaman. Lah, apa? Pangapunten Mas Wijo. Oke. Mas Wiji. Ijo matamu. Mas Wiji gondo, aja mbok gandeng Mas Wijo. Wingko lek Mas Wiji karo kelurahan mbok gandeng ni Mas Wikel. Oh, kala diwaca lho mana Mas Wiji gondo Kusumo. Aja digandeng Mas Wijo. Nggih, ngapunten. Ngapunten. Wong jenenge lambe iki ya iso mripat kuwi lho, merem ya iso klilipen. Mlaku lho sikil karo apa-apa ya iso kesandung. Wong ngomong ki salah ki wis. Tapi yo dieling-eling jenenge profesional kok Mas Wiji yo Mas Wijo yo. Kowe iki salah siji kalau neni. Lah kene ping bisa anu malah. Lho kene saiki penting lho, nama itu penting lho. Saiki Mbah Tommy Kurniawan, pembawa gandhengne Pak Toman apa ya mungkin kowe. Lah kaya iwak gabus yo. Iya bener. Lah iya. Ngapunten nggih Mas Wiji nggih, ngapunten. Enek bleset sithik wae kok iso. Pangapunten Mas. Mula niki sing diarani sedekah. Kowe ngerti sedekah ora? Apa kowe? Lah, iki lho, makane sekolah srawunga. Golek wawasan, golek pengalaman. Lah, alah ngelokne aku iki. Loh, karena sedekah itu ada 3 suku kata. Sedekah. Se itu adalah seia sekata di antara perangkat dan pejabat dan masyarakat. Gumolong nyawiji ngenekke tasakuran boyong kelurahan. Loh, iki seia sekata. Tanpa ada tongkat estafet tidak mungkin terjadi seperti ini. Ngono lho. Dengan hati yang ikhlas masyarakat guyub rukun anggenipun nyengkuyung ngono lho. Kuwi digoleki. Kah kuwi saka tembung kahanane rame banget. Mergo ngrawuhke dalang Ki Wiji Gondo Kusuma dagelane Mas Joklitik lho. Lah aku. Wah kowe golek pangan dhewe. Aku tak melu Mas Wijo. Kowe golek pangan dhewe. Mula tembunge sedekah Mas. Ngono lho. Beda karo tasakuran. Ayo artekno. Tasakuran. Aku ya. Iya, ayo jajal. Ora mbok omongi mau. Lah. Aku iki ngawur pentingku ya apik ngono iso. Apa ki? Lho. Tasakuran. Tas ki saka tembung tasbih. Wah, tasbih dienggo wiritan sakwise awake dhewe nembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala awake dhewe kudu wiritan nyedake ati ngademke pikir muga-muga apa sing dijangkah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tas ki tasbih. Iya wiritan penting. Penting Iya. wiritan. Tasa Sa menika saka tembung sayek saka kapti. Masyarakat tanggung ya kudu sayek saka kapti karo pejabate Mbah Lurah ya kudu sayek saka kapti karo masyarakate. Dadi yen iso yen masyarakate seneng karo Mbah Lurah ya kudu seneng karo warga masyarakate, ya kudu seneng sapa karo masyarakate. Iki sing iso diarani manunggaling kawula Gusti. Welo apik abad ki abad. Ngono lho. Dadi Mbah Lurah ki aja mek anu ya kudu sapa ngene wargane. Wah iya. Nerutus. Wah, apa warga masyarakate parani? loh, Kematian parani. loh, Enek wong digawe becek. loh. Mbah Lurah ngono kuwi. Aja mek tenguk-tenguk tok. Kowe nyeneni sapa kowe iki? Lurahku dhewe lah. Nek Mbah Lurah tanggung ora ngono kuwi. Angger jebles wae. Terakhir ran. Ran ini rangkaian. Rancangan dan rangkaian. Benar lah Pak Isi? Rancangan dan rangkaian acara pada malam hari ini dalam rangka bersih kelurahan sudah terlaksana dengan baik dan benar. Nimbali Mas Wiji sing dadi dalange, muga-muga wayangan bengi iki dico dadi media untuk awake iki bersenang-senang. Wong yen iso nyenengne wong liya, insyaallah bakal disenengne dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho. Saking anu masuk. Lho, kula niki ketoke ngeten iki senang. Kula niki lek luwe pinter, Mas. Kowe biyen mondok ta? Mondok lho. Ning ndi? Ning pondok Ramadan iki. Iki masuk. Iki apa tegese Tommy Setiawan berasal dari Tommy Setiawan. Nah, 6 suku kata. Wis aku ora ngrusui. Mbak Lurah karo aku ya. Wah, solmet.
Ya mengene gandul-gandulan tok ini. Ono Mbah Lurah Tommy iki To. To menika saka tembung to. Tommy iki sapa? Tommy iki sapa? Tommy iki sinten? Meneng ayak jelasne iki. Kenyeh ya iki. Tapuk cangkemmu. Padha rung mangane ya. Kok nesu lho. Iso ora kowe? Aku wis genah iso no. Iso ora Lha nek perkara iki aku ngalah. Iso ora? Bajane Mas Lutuk iki. Rasa ora? Mboten saged. Iso ora? Mboten. Nemuri. Nah ngono lho. Ora iso. Sing tuwek iki. Rasane mburi. Sing tuwek iki kudu dadi tamenge cah nom. Wong iki dadi Mergo iki tembunge tembung sepuh. Oh iya. Asma Kinarya Japa. Nama membawa doa. Asmanipun sinten? Tommy Setiawan. Kula sampun ngalah mawi menika mboten saged ngartekaken. Iso ora kowe? Mboten saged. Ora iso kok kumo lancane ngarep. Lutuk ning ngarep. Mburi. Lutuk ning ngarep. Oh, Ora rasane mburi. Nggih Mas, nggih. Sini. Nggih Mas. Kita nggih. ganteng ya pekok. Kowe iki Lah kok sampean melu ning buri lho. Hubungan tok iki. aku yo ora iso. Kira tok kental iki. Wong ora iso lek cumongol-congol iki lho kok iso. Izin ya dan anu Balurah. Ngono. Pak Tommy. Tommy Tok ki saka tembung Tommy kancane sapa? Tommy kontene Jerry. Ini kok Tak tapi lho ki. Tommy lho kowe ora tau delok kowe. Iya. Guyon iki Balurah. Ngono dadak disumpah lah ngeleram. To menika saka tembung to. Alhamdulillah. Dadi lurah ki ora mung tengok-tengok tok ning to demi kesejahteraan masyarakat sekitarnya. Amin, amin, Insya Allah harus dadi lurah kuwi kudu harus mempunyai misi dan visi agar masyarakat ini menjadi masyarakat yang sejahtera. Amin. Tommy. Miki mikir, Wah. dadi lurah ki ora mikir awake dhewe tapi mikir masyarakate. Masyarakat. Itu yang bisa dinamakan tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. Alhamdulillah. Dan terbukti Mbah Tommy itu sudah terbukti menjadi lurah yang bertanggung jawab dan menjadi lurah yang profesional dan menjadi lurah yang berkualitas dan berkuantitas. Alhamdulillah. Apa. Tami sinten, Pak? Setiawan. Oh, sik ono, Mas. Seki saka tembung sedekah. Wah, Mbah Lurah bengi ki saka tembung sedekah. Wong ki sedekah ki ora ateges sedekah bondo. Yen duwe dhuwit dinggo nyumbang, dinggo duwe tenaga dinggo rewang, duwe ilmu dinggo mulang. Kuwi sing diarani sedekah. Alhamdulillah Mbah Tommy menika saged dipunwastani sedekah rasa nyenengke warga masyarakat sakmene mbani. Alhamdulillah. Ya ampun. Ti. Tidak menutup kemungkinan bahwasanya Loh, Tanggung ini akan menjadi kelurahan yang menjadi percontohan kelurahan-kelurahan seluruh kota Blitar. Masya Allah. Terakhir Wan, Mas. Wan menika saka tembung wan. Wan ki wani. Dadi menungso ki yen wani aja wedi-wedi, yen wedi ya aja wani-wani. Loh. Wong ki paribasane yen ade wani ya kudu apa yang menjadi program kita untuk menjadikan kelurahan ini sejahtera ya harus diprioritaskan untuk kepentingan masyarakatnya. Iki lho Pak, iki lho Pak. Iki ngene iki. Jenenge Mbah Tommy Setiawan ke maknane wae. Lho iya. Panitiane berseragam hitam. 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 Enek. Lah ke lho hitam tok lho. Hitam ki saka tembung hindarilah pekat. Tegese hindarilah penyakit masyarakat. Sebagai generasi bangsa kita harus melakukan perbuatan-perbuatan yang positif karena apa? Agar kita tidak merugikan negara maupun agama. Mula sing ditoto kuwi lati ati nyawiji. Mula dadi siji, Pak. Ajining diri lak gumantung saking lati, Pak. Ajining diri gumantung saka lati. Kuwi mbiyen. Lho, Lah terus wis saiki Ajining diri saka lati. aku temokno nggih sing wong sing nggih kata-kata kuwi tak tapukane lambene. Lho. Apa ya salah apa? Wong kuwi jelas bahasa-bahasa bijak apik kok. Kuwi mbiyen tapi saiki tidak bisa dipercaya dan tidak bisa dipertanggungjawabkan. piye? Ajining diri Saka lati. lek omongane apik Ya mesti dirine mesti apik. ki ngomong oknum lho ya. Oknum. Urung mesti lek omongane apik itu mindake apik. Nyatane mbiyen pejabat-pejabat ki zaman kampanye omongane apik-apik, nyatane saiki begitu dadi ya akeh sing korupsi. Ya ora? Iya bener. Omongane apik lho mbiyen kampanye. Ya ora? Termasuk bupatimu Ponorogo ya toh? Ya ora? Kuwi lak penilaianmu. Loh. Tapi kan realita. Ayo nek kuwi perkara aku ra melu-melu, ku lak ora iso ngurus KTP aku. Dadi urung mesti lek ajening diri ajening saka saka lati. lati, iya, Sing iya. bener ki ajening diri saka pakarti. Loh.
yen tumindake apik insyaallah bakal diajeni. Contone Mbah Lurah yen gelem cedhak karo masyarakat, yen seneng karo masyarakat, yen seneng sapa ning masyarakat, insyaallah masyarakat akan melekat di hati pejabat. Wah, tepuk tangan Mas kenan iki nek iki aku tenan Apik, Mas. apik, apik. Aku Oh, menyadari, lho. menyadari. Lho, iya lho. Pintere dhek iki jam-jaman. Kok nek wis sak jam le goblok iki. Goblok matamu. Terus Loh, iki mboten lho, Bos. Oh, betul, Ajining betul. diri mesti saka ati. Ajining diri ki saka pakarti. Ajining Saka raga saka pakartine apik. Ajining raga saka busana. Ajining raga saka busana. Nek Temok. busanane apik, kanuragane nggon raga mesti apik. Temokno nggih sing kata-kata kuwi tak odote ilate. Loh, kok njur salah wae to? Ajining raga Saka busana. sing korupsi ki klambine jas-jasan apik-apik lho, Ke. Loh, Ya apa ora? nggih. Ya apa ora? Nggih. Klambine apik-apik lho. Bener, bener. Nyatane isih gelem korupsi. Hmm. Ya apa ora? Iya. Ora mesti. Malah justru Nyalah justru sing nggih klambi sederhana ngene iki malah tumindake sing becik ngene iki. loh. Dadi masyarakat ya masyarakat Iya sing yang tertib. sehat. Hmm. Kowe aja nyepelekne kowe. Apik lagi. Soswi kok bocah ki anu pemikiranmu kaya anggota DPRD ngono. Ngawur ya aku mbiyen dicalokne anu Mas Wiji. Apik, Mas. Saya dulu di Kota Blitar itu dicalokne cuman aku ndak gelem mergo aku ditumpangi partai-partai itu. Oh ngono ya. Mergo aku di partai dhewe. Partai apa, Mas? Kula partai kula Hanoman, Mas. Hanoman. Oh, apa, Nggih. Mas? Partai Hanoman ki apa ki? wah. Wayang kuwi wayang. Hanoman ki hati nurani seniman. Oh. Karena berangkat saya sebagai seniman. Basicmu. Seniman. Iya. Ah terus misi-visimu piye? Misi visiku seniman-seniwati tak kelompokne. Kota, kabupaten. Tak kelompokne kabeh, Nek wis mlumpuk, tak bong. Kuwi dadi wih malah nyengsara nih ngene iki. saya bakar semangatnya Apik, apik, agar apik. lebih melestarikan budaya Jawa. Dadi ngene iki luar biasa, Mas. Oh iya, Mas. Mungkin, Bocah Bos. iki Mikir nyolong karo wedi. seniman iki Tapi berarti. sudah terbukti bahwasanya Kota Blitar baik pejabat yang ada di pemerintah daerah dan di desa, di kelurahan, di kecamatan maupun di mana saja, ini insya Allah beliaunya akan memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan masyarakat. Tepuk tangan untuk sedaya masyarakat Tanggung. Weh, lho, Bos. elak ya ya matur Iya, nuwun no. Mas. Ngene iki. Ngono ki aku Ngene iki. iki jenenge bali-balan. Iya, no. Lesung Jumenglung. Aja lali program dari Pak Wali Kota. Apa Mas Luduk? Ngresiki kontol. Masuk urun terus tame apa tame? Dalam, Pak. Seeling. Terus. Enten meneh lho. Tam ki apa? Eh? Hitam ya, tame apa? Tam ki tambel. Tambel. Saka ngerti. Kowe kok Iya. aku muni hitam kok tam kulitmu iki. Lah sak diomongne iki sering ireng dhewe ngene iki. Aku lagi tuman Yo, bengi iki lho. terus. Aku lagi tuman bengi iki lho. Nyapa? Dalang kok nggih kaos tangan lagi bengi iki aku. Kos tangan mbahmu iki. Entrah kulite yo glingseng ngono kuwi yo. Tam ki tambel. Iya, iya. Pejabate, masyarakate, Amin. panitiane tambel. Amin, amin, Tambel amin. duit, Alhamdulillah. tambel tenaga, tambel pemikiran Alhamdulillah. demi kesuksesan dan kelancaran pagelaran pada malam hari. Luar biasa. Insya Allah dadi menungso ki ora lokak bakale kebak, ora wutah, bakale wutuh, ora roboh. sansaya bakoh. Ini tanggung, ini insya Allah kedepannya warga masyarakatnya bakal gemah ripah loh jinawi, ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Amin. Weh, tenan Mas. Lagi. Ngene iki Mbah Lurah ge lho, deloken. Astane wis ngrayah-ngrayah ke. Mbah Lurah, Pak Kluduk kok iso ngono apik men ya ngono. Kok kira cukup duit? Lho, ngene ke? Lembal rai gatel lenok kuwi wae. Bangsane. Yo, gen kabeh kuwi kecakup Iya, Mas. iya, iya, Mas. Jadi ngeten, konsep penjenengan saya yakin Iya. bahwa 3L yang selalu ditanamkan. Iya. Lakon, lagon, lucon, Nah, niku. ini Iya. yang harus kita terapkan. Betul, Pak. Nih. Betul. Ngono. Pak Wisi. Ngoten. Betul Pak Wisi nggih. Iya. Mengke kali sambil melampah ngundi door prize. Eh, ya Oh, coba. iya. Kok sambil melampah? Niki mau tasik wonten dhewe malih. Oke, betul Oke. apa? Selingi tembang sih. Dan Selingi tembang. ini Masa. jangan khawatir, nanti seluruh warga masyarakat Tanggung jangan khawatir, nanti yang belum dapat insya Allah semuanya akan diberi. Insya Allah. Diberitahu bahwasanya yang mendapatkan adalah itu. Nanti diberitahu. Coba, Door prize ini. Ya, sik. Nyanyi sih. Sak lagune, Sak lagune. engko terus di door prize. Ya ya. Iki cilik. Wis. Pun nembang, Dik. Sampun. Oh iya. Iki Sampun. aku sing tak ngene iki lho. Cah cilik sik ngene iki. Masya Generasi Allah. iki penting. Anakku ya sakmene ya pinter nembang kok Yan. Anakmu. Wah, bojoku pinter lho Mas nembang. Lah, alah. Wingi mulai Panjang pinter apa percaya aku. wingi mulai tanggapan tak susul turu wae nembang kok. Tak susul turu ngene arep gletakno aku ning sandinge yo nembang kok. Piye? Ora butuh kae, butuhku mong nyambut gawe. Aku metu, Mas. Iya. Wah, bojoku kesel aku ra maido aku metu. Ngono ki kok nembangne to? Iya.
Kaya ngapa? Kok tekok kaya ngapa? Mau ora gelem e. Kok tekok kaya aku langsung mlebu bledeng lampu pateni. Ngono ki ya nembang kok. Piye? Mung sakmene. Lah itu njaluk sak pira aku. Kowe iki mulane lek rabi ki aja sinden. Lah ngapa? Rabi kaya aku lho. Piye? Bojoku ki penyanyi dangdut. Nggih nggih. Aku mulai tanggapan ngeten Mas Isi nggih. Buka lawang jeblek ning karo bojoku langsung aku nembang. Piye? P apa? Weh kok ero. P apa? Langsung bojoku nyauri. Piye, Mas? Langsung sengkat. Buka siji Siji, dos. dos. Weh iki lemu bleset. Maka saling nembang. Iya, asmane sapa Cahayu? Saraswati Hapsari Widayat. Hebat, hebat, hebat. Daleme ndi Cahayu? Gedhog. Oh, gedhog. Nduk, nduk, gending apa? Gending apa? Gending. Kelas Gending piro? apa? Kelas piro, Nduk? 5. Kelas 5. SD ndi SD-ne? Gedhog 1. Oh, gedhog siji. Sing jajal tak tekoni nganti iso tak paringi yatra. Pamane. Slindro mbak, slindro. Kudu diling-ling, tembange diling-ling. Nah. Neno nano neno nano nane. Tembange apa kuwi? Gubuk Asmara. Weh pinter. Jangkrik. Matur nuwun. Nek jajal. Noni lalo lelo. Lalo lale noni nano. Apa jajal? Yo. Neno nane. Oh, lagune sampean. Bukan, ayo Slindro. Nano. Neno. Ayo apa? Oh, Ayo. gedhog. Alah. Apa kene? Awas. Nano. Ayo apa? Ayo, apa itu? Oh, ali-ali. Kok ya roh. Aku ya iso, Mas. Mas. Aku ya iso, Mas. Ayo. Mas. Noni nano. Nonane nano. Nino nano. Ayo apa? Ayo iso Lah kasine. wis dibocori. Apa jeneng apa, Nduk? Buta. Alah. Makasih. Kluthuk. Aku iso, Mas, aku Mas. Aku iso. Apa? Saya aku. Lale apa? Kaset ruwet tuh. Apa? Loh, Iya. kowe iki iso apa ora kok iso? Aku lek krungu, Mas. Loh, kene Dok. Angel men to. Nane nano neno nano. Apa, Dok? Gubuk Asmara. Oh iya, Apa jajal? cawe nggon. Nah, yo kene. Wis pokoke tak nehi. Kluthuk kene maju. Aku Mas, aku iso iki. Iso. Nane. Ayo, apa? Kuwi gending slulup. Pokok pas gilirame kaset Kowe ruwet. iki Mas. tak warai ora mudeng kok iso. Apa enek gending lulup? Wis rene. Apa enek gending lulup? Dagelane sing sitok Mas Jok Kluthuk, sing sitok Pak Klitik. Pak Klitik. Yo kene. Pak Klitik, Pak Kluthuk, sampean milih ndi, Pak? Milih ndi? Pak Klitik. Ya, Pak Klitik. Makasih. Kayak sirkus. Pak Kluthuk karo Pak Klitik cakep mana? Pak Klitik. Nek ngomong ganteng aku gak culek kowe. Nih Mas Kluthuk. Panggah tak wae. Aku Pokoke sing penting muni Pak Tommy. Pak Tommy. Ya. Sampeyan diundang mriki sing ngundang sinten? Pak Tommy. Ya ini. Lah ini. Sing dadi lurah sinten? Pak Tommy. Nah, Sportif ini aku seneng aku. Masyarakate ngerti mergo lurahe jenenge Pak Tommy. Nah, ngono Sportif ini aku lah. demen aku. Iya. Sampeyan Pak Tommy karo duit milih ndi? Pak Tommy Ya ya. wis kene kono ndang Pak Tommy. Ngono lak penak. Wis kono kae lho, temonono wonge lenggah rono. Ndang rono. Jare Pak Tommy andang rono. Pak Tommy njaluk 50 ya Pak Tommy. Wah, wis ora mbrono kowe. Oh, gedeng aja. Oh, gede yo. Ini Nduk, ya nembang Nduk. Apa Nduk? Pinten? Kok pinten? aku kelingan sing tak tokne pinten. Ayo jajali. Tembangmu apa Tembangnya apa, Nduk? Nduk? Slindro pelok.
Anu jaremu kedawan ya, Ndek ya? Nah, aja. Anu malah kayak sikilmu kayak dibrongsong. Nduk, tak dudahi, Nduk. Pokoke jawabane kudu tekek ya, Nduk. Angger jawab tekek tak niditne, Nduk. Nggih. Otok-otok kunine. Tekek. Ngene, Nduk. Ya, Omi. Cecak gede sing ning tembok apa, Nduk? Tekek. Kayak sirkus. Pak Jo kluthuk kaya. Nah, ayo ya. Lawan, Nduk. Sing mbok aja iki tok. Nyapa? Skel kabeh muni tekek ya. Angel kok iso. Wis kono nembang, Nduk. Nembange apa, Nduk? Nembang bo. Ninggal katresnan. Iya, ora apa-apa. Wis kono. Duwe tak gawane sik ndok kuwi Aja. Ki jalune kae jale. Wong asine mek titip asine. Ojo Dun, kan titipnya ndak balik Dun. Engko ilang aku. Bawa ya, Nduk ya. Bawa ya. Bisa bawa? Bawa ya. Ya bawa ora apa-apa. Sing apik bawa bakul jangkrik di moro ngono. Bawa ki yo gendeng iki lho. Anu Kok tengok bawa ndi iki lho. Sampeyan mawon bawa penak anu gawe biasane toprak carangan dhewe kuwi njajal. Pelok iki. Iya pilo. 6 yo. Lam tilam perjiwatan paku lingan. Wo. Jelas melanggar we. Melanggar anak di bawah umur. Lak lapore Pak Polisi kena. Ayo, we melanggar ngene pelecehan bocah cilik iso mbok gandrung rumangsamu. Sing sesuai sing tuwek-tuwek pelecehan iki di bawah umur lho kowe. Aku alung sing tuwek-tuwek gampang kentutan ngawur iki. Ayo, cilik. Ayo kene. Rumangsamu. Wong ki rayak-rayakan. Ora iso. Kowe pemerasan kowe. Napa? Kowe lek kena aku ngrangkul iki terus kowe ngene iki sing dene pemerasan kowe kena pasal 521. Kuwi pasal apa kuwi? Makan pitik. Iki. Apa enek? Makan pitik. Pasal pakan pitik. Enek iki pasal iki ya pasal paing, pasal dimoro. Ngono pasal templek. Tak wong iki. Ngene. Piye iki? Sinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sampan ki boleh senior, tapi dalam berpengalaman ora iso ngalani bocah iki. Titikane apa? Lho iya. Buktine apa? Sampan ki dandan mek biasa. Tapi bocah iki jenis apa, Nduk? Saras. Saras iki ini bisa mengantisipasi suasana. Sampan biasa dandanmu. Iki lek enek apa-apa sampan cilaka. Saras iki antisipasi suasana. Wah, iya. Miturut Badan Meteorologi dan Geofisika. Wah. Lho iya lho. Iki cuaca kadang-kadang panas, kadang-kadang udan. Antisipasi suasana nggih penangkal petir iki lek rasa iki kowe kalah kowe. Kowe lek enek udan sambar bledek bosok kowe. Sing salah kowe. Apa? Iki dudu penangkal petir kok. Lah apa? Iki nggih tamba mata nek kowe Carane? matamu beleken culeken iki. Lah kuwi tombo teko moto picek. Kowe ora ngudeng kok kowe. Ya terus ke. Kondi mah. Mbuh. Golek pangan dhewe iki. Lek ngene tawarin ya. Panggung iki ngene iki. Panggung iki lek sampean madhep rene sing iki mikir sing tekel tangan iki, sing gandengan tangan ya ngene. Ya ngene. Oke. Lah ngajari Ya, bocah cilik cekel-cekelan. Ngajari cah cilik swara. Engko malah suwi-suwi lek ngene ngomong tak cekel ndokmu lho. Iki aku sayang kalau kowe aku. Ya kowe didilat bathuk kowe. Asoy. Gandese luwese meraati. Aku duwe dulur lanang iso. Anu kaya-kaya ngewangi nyambut gawe, loroku yo ngerti. Susahku yo ngerti Mas Wiji. Awakmu ki ya partner kerja, Nah. ya dulurku. Nggih. Jadi aku masmu, kowe adikku. Nggih, Mas. Apapun bentuk di rumah, di lapangan maupun di pekerjaan, Semua saya saling harus menutupi dan Bener. saya harus melengkapi. Bener, Mas. Kowe kita Bener. tresnani tenan. Sayang neh asoy. Aku sesi kok Mosok bengi Mas Wiji nanggap dagelan cipokan kowe. kowe kok ora ngawur. Ayo Cipokan. gandese kok iso. Gandese luwese
Aduh Nimas. Lho iya ta. Karo aku ora tak jake tangane wis ngene-ngene dhewe. Loh, Magnete ngene iki ono. masamu nyeluk Daya ngene-ngene tariknya iki. gede, daya Loh, tariknya. ngene-ngene iki masamu nyeluk kowe. Apa? Ngene-ngene iki gatel kudu ngampleng raimu. Ning kuning lancir kuning. Heeh. Eli, Oh, tambah jok lidik, jok luduk karo jok lotok ya jadi ya. Sampai melu dagel barang Mau-maune yo nyapong. Kok dadak ben disoting apa piye? Gak mau bisik ngene. Piye? Mas Biji, aku pengen nguyuh dulu ya. Kanda sing ayune aduh Nimas Inten nyanyi terus no aku gumun kuwi teko ana Ya. kuwi sing dibehani opo kok nggih BH barang iki lho Kok yo nganti teko semono lah delok ya. Kamu itu apa kae jenenge kamu itu asumsinya itu terlalu negatif thinking. piye kuwi Lebih baik anak belajar untuk melindungi badan hukum. Loh, kowe cengengesan kowe. iya iya Lebih baik anak melindungi kecantikannya, nggih kegadisannya Nggih. dengan memakai badan hukum. Bener. Lah malah bojomu gitu. Ngapa, Mas? Lah wong nun sewu lho. Nggih, Ndek ngimbok gawekne sing 36, nggih. sing nomor 26 Likur. bakal brosot. Lah trayo, mulane aku pesen Mas Wiji. Nggih, pripun? Ibu-ibu sinden sesuk nek tanggapane daerah ngeni munggah, aku meling lho. Piye, Mas? Iki miturut sinyal kan jelek karena Iya. cuaca buruk. Sinden-sinden sesuk nek tanggapan ning gunung, aja dikek kene lho ya. Tanya apa? Tenan, tak amungi HP-ne aja disaki ning kene. Tanya apa? Wingko sulit sinyal. Nah, Kok terus? iso? Nggih, soalnya melewati daerah pegunungan. Oh. Mulane sulit sinyal, tak amungi. Mulane HP-ne kudu dititipne wong lanang. Lah yo Lah nyapa? wong lanang kudu didekek neng sak kene. Loh, lah kok dikek sakene ngapa? Sinyal pasti tinggi. Sebabnya Mas? Cedek tower. Pangga menang sing lanang mangga. Lah ngono lho. Dia pas isu towernya rada anu. Inten. Inten-intene pun kakang. Heeh. Ayo. Ayo monggo. Ewe. Dadekno gendingmu apa mau cayu? Hati-hati. Gendingmu apa? Oh ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ninggal Nggih. Ya. Saraswati saka SD Satu gedong. 1 Gedok. Kene dok rada maju Aja dok. dah, aja dah. Jajal iso ngaturke panuwun ora karo Maju baru dah. lah. Ben kita dhuwur kan lho, ngadeg kan dhuwur Lampung ini. Kowe iki marahi bocah rape. Lagi nembang setrum bar ora. Atur sik sebagai pelaku seni ngaturke seni Ah. dalu. Ngono. Ya. Sugeng dalu Pak Lurah. Ya. Dan juga jajaran dari kepemerintahan Kota Nggih. Blitar. Lho kok nggih Kok lho. nggih, Wil? Terok Terokno, aku. Wak. Kok gagih. Lah kok nyekeli ngene iki anyang-anyangan kowe. Sugeng dalu Mbak Lurah. Sugeng dalu Mbah Lurah Ya dan seluruh jajaran dan seluruh jajaran dari kepemerintahan Kota Blitar. dari kepemerintahan Kota Blitar. Ah. Sugeng midhangetaken Sugeng midhangetaken. gending Gending apa? ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Yuk cekidat sesarengan kanca-kanca gamelan Jiwa budaya. Pak Kluduk jiwa budaya. langsung tumblak tumtak mawon nggih. Sing apik langsung turu wae tadi. Tak jotos nang iku. Cilik Mas gregetin lah kok langsung. sabar Iki to sabar. nembang. Bocah cilik ngatur kancane Ngomong iku lho. bocah ki yo sabar. Ya tapi yo aja dadak ning mic ini bisi lek enek apa-apa instruksi kuwi dibisi ora ning mic ngene. Ngene aja ning mic langsung tundak-tuntak. Lah bocah sik lugu kok padake. Nggih. Bisi aja ning mic lek enek kode ni jajal bisi ana ume. Alah. Nduk tak wis 50 nduk bisa ana pisan res bablas idonono ya nduk. Lah alah, kula ndredek kaya kopokan lho. Iku mangsamu. Ayo jajal sagenan apa dudak-dudak ngono ya nduk. Nggih, yo.
Nggih. Konco Sok, parkir. Konco parkir depan pas bedas nyuwun lagu. Nggih. Sik sekedap Mas Wiji. Ha iki pripun? Anu Ras. Kira-kira. Ayo Mas, aduh. Wah, tasnya kaya bang plecit. Mbok yo sing apik apa piye ra. Wah, kuwi arep ngopo neh bocah ki. Lah wong tas isine anan tikus tok mbok gowo. Sik ditungi Duk. Ki bayaran kok Karangsari mau lho. Cukup. Wah, ya ini sedobel ya. Engko ketut bayaran yoga. Kelingan. Bah iki temu berat iki. Jane. Marahi mbok campur karo dhuwit angkring. Ya iya. Wis susah. Wes kare ning cuma sitoke iki. Jan bocah lek kemaki. Wah, oke men lho. Masyaallah. Kowe ngono kuwi ndudoke lek musuh sedekah. Musuh sedekah mbok dudah-dudane mbok meneng ae engko lak iso. Tak mau ngene. Nyapa? Ben tak mau. Sedekah engko ae kok mburi mbok sangoni lak wis selesai to. Kok iso? Sedekah ki dawuhe para yai. Ki ijazah Gus Bahak. Nggih. Ki nek papat. Piye kuwi? Sedekah bengi, sedekah awan, sedekah ndelik-ndelik, sedekah diduduhne. Piye kuwi? Piye, Mas? Sedekah Dijelasno, Mas. awan, sedekah bengi, sedekah ndelik-ndelik, sedekah Diduduhne. diduduhke. Wong ki lebih baik ngewehi contoh ade sedekah. Saiki kuwi akeh lho. Wong ngewehi sedekah ki dipaido ki akeh. Oh iya iya. Padahal kuwi ngewehi contoh apik. Nggih. Dadi muga-muga sing urung sedekah ki duwe pemikiran, ya Allah, Muga-muga muga-muga aku iso aku sampe sedekah. lek duwe iso Iya, iya. sedekah, wis pahala. Iya iya bener. Duwe Sing niat tok iki. duwe Pak. niat tok apik. Sedekah meneng-meneng karo sedekah diduduhne. Kuwi apik. Ngono ya, Mas. Lho iya, saiki mulai ndelok sosial media iki malah medeni. Piye? Wong sing sedekah ki dipaido, wong sing tumindak elek iki malah disupport. Iki malah bahaya. Dadi saiki malah kwalik ya. Malah kwalik. Oh iya bener bener. Maksudmu mengajak edukasi Lho sing iya, positif. penting. Dadi muga-muga wae sok mben warga-warga tanggung ki kabeh seneng Sedekah. sedekah. Allahumma. Amin. Oh ya bener enek Oh, apik iya, Mas. apik Mas. Lho Ya. nggih. Dadi ora pamer to. Ora pamer. Yes, ngono kuwi Kuwi positif. contoh apik ngono Positif, kuwi lho. positif. Wis dumono kabeh nek no. Lho, aja mek 200 tok dhekku kok. Tak kira nek arep mbok dumi kabeh. Mas, diselingi kalih nggih. Oh nggih. Surprise-pun diselingi kalih Oh, riyen. Oh iya. Enten lho. Iya no. Nggih, sampun diberi Bapak panitia Loh, tau. pundi Pundi, Pak Pak? panitia? Pak. Ah, iki. Lho, Oh, isik isik lah. Tasik, Mbak. Nggih. Sik. Monggo. Ah, selingi kalih riyen. Iki hadiah utama nanti kentongan balai desa menika. Hadiah ya? Hadiah 6. Oh, Oh, wis langsung telu. Nah, telu engko telu. Nah, ngono. Beh, iki ra nek adah ngono to. Tanggung kelasé kelurahan mosok ngundi Durpes hadiah tas ngene iki kok. Kaya pegawai Bank Mekar ya. Mergo kuwi sing dimekar kuwi. Aja nyawang ning lak hadiahe to, Bos. Ya, ya, ya. Oke, siap. Maka dipun pirsani kuponipun. Kersanipun mangke sigap tanggap anggenipun Ya. mirsani kuponipun. Oke? Mungkin sing nomornya cocok langsung berhubungan dengan panitia. Panitia, Mas Wiji ngapunten nggih. Ha nggih, monggo Kula dilanjut. pendet kalih. Nomor yang akan kita siarkan adalah nomor 0040. 0040. 0040 40. Oke, langsung panitia. 40. Langsung. Nomor yang berikutnya 0065. Nah, langsung panitia, langsung panitia. Nah, ngeten lah cepat. Yo. Nomor berikutnya 0062. 0062. Ingkang rumah cocok yang merasa nomornya sama langsung ke 0062. panitia. 0062. Nomor berikutnya 0056. 0056. Oke, langsung ke panitia. Nomor berikut Nomor bekirutnya. saat mamel 0077. 0077. Oh, tak kira untuk nomor. Nah, 0077 langsung ke panitia. Pinten iki? Oke. Siap. Nanti yang nomornya rumah cocok yang sama langsung maju ke panitia. ke panitia. Nomor selanjutnya 0046 0046. Monggo. Wes, pun. Nih. Sudah.
7. Oke. Nggih sampun? Hah? Sudah. Sudah. Wonten? Oh sudah. Oh sudah. Pripun, Pak? Pun tibake. Pun. Ya sing diundi tibake mau gak oleh apa-apa. Oh, gak itu apa-apa. Oke, nanti kita lanjut lagi untuk undiannya. Ya. Berlanjut dengan suasana wonten pakeliripun Mas Pak Idra. Wiji. Nggih. Sesuai dengan pamundutan Mas Wiji. Nggih, niki Dipun wonten- pinangkani, cobi. Wonten pamulutan saking kanca-kanca parkir. Siap, siap. Das Mas. Nyuwun lagu satu ayang-ayang, dua Oke. tresno tekan mati. Siap. Yo kene. Ana ayang-ayang ya. Ya, Sembarang oke. sembarang dik sembarang dewa. Ayang-ayang yo. Ayang-ayangku. Ngono kae. Ayo gak saat iki. Sesinmu. Sing urung sapa iki? Mo? Ya, ya. Oh. Sing nungkang dorope, sing kiring para manti, cek cek nong, cek cek nong. Udah mesti ngono. Yo, ku lho. Udah. Aku mau ini yang kok. Eh, Nah, yang dase. Kuwi golekane ndas sing apik kok. lek ndase nang ngene iki semproten. Delok Mas padakno karo sing iki lek putih apik. Ya iki nggih sing Yo ireng. nek yo nek ngono kuwi ndang dilapisi kok lak resik. Mari aku ngono ndelek teh Agus. Ya. Oh, wis kuwi ya. Ya, Ijol teman. ya. Wis, Wis. Bang. Layakno sinden ki ra tau dijak sapa-sapa lah karo mik gila. Lah mikir nayang lho, Mas. Ya Wah, bener. anteno nek Wong ki nek tresik ya ngono kuwi dadi sok. teh iki nek yang seneng. Iya jajali. Ayang-ayang sampeyan nduk coba. Ayang-ayang. Bang. Ayang-ayang. Jen. Sapa asmamu? Ayah. Eh? Ayah. Sampeyan gak takok aku ya, Mas? Terus kowe iki jan blantongan kowe iki ayo. Kamu dile blatok-blatok deh. Iya, Tang, Bang ya. Jajal Dah. ralmu sak pro ya, jajal ra ya. Udah. Langsung. Langsung, Mas. Langsung ya? Nggih. Langsung. Mboten Oke. enten rale kok. Langsung penak isuwe cepet. Bos. Sinden kuwi demene langsungan, Mas. Ya isuwe cepet. Ya. Matur sembah nuwun. Oh, jan tenan wis. Sampun dipun pinangkani Oke. pamulutane saking Yo, parkiran. saiki Masjid. kula tak duet. Nggih. Kula tak duet, Mas Lutuk ben duet, Mas. Mas Lutuk. Kowe iki kok terus tenger-tenger ngono lho. Ayo masuk. Modelmu ki kancane wae do semangat kok iso tenger-tenger kene. Semangat. Yo. Ya. Aku tak nyuwun anu Aku tak nyuwun soto Loh. Nyuwun iki lho nembang iki lho kok nyuwun soto rambene kok iso. Rasa nyuwun soto ge lho pecele dicepake kono. Kowe ra samar, peh jan capare. Aku suwi ra pedhok karo Reni. Reni kene. Reni. Ayo, Pak Ren. Kene Ren karo ki sapa ki? Mbak Nis. Ya. Ya kene Mbak Nis ya. Kene Mas. Reni iki. Kelokmu Mas. Reni iki mbiyen termasuk idola mbiyen. Ya Oh, dangdut. bocah-bocah iki sing urung dadi, wah, Reni iki wis melalang buana. Iya. Iki mbiyen iki. Kene mbiyen ngoran ono Loh, campur iya. sarine ya. Dwi Jaluk Kambiyen ki angger nyanyi Saleho karo terlambat iki mbiyen Reni iki. tenan wah, akhire karo Hello Dangdut, Nah iya. Terajana mbiyen iki. Oh, Reni iki mbiyen Sama nyanyi nyanyi. karo menek terop mbiyen. Wis viral dhisik mbiyen. Oh, niki kalih kula niki wis Karo-karuan. kalih Sampeyan yo eling pernah lek ngedram. Eling Eling. eling aku mbiyen. Kene mbiyen ngedram, aku sih Ngedram, nyanyi. Kene yo Terus nyanyi. suwargine Bapak. Sapa sing ngendang kene sapa mbiyen? Sing ngendang kene? Ngendang dangdut mbiyen? Bibit to. Bibit gundulmu. Bibit tukang musung sampah Sukorejo. Oh saiki sing ngidap-ngidapi kok saiki. Oh, saiki tapi tetap eksis ya. Duwete ra ono liya, gawe sing rancak. Apa kuwi? Jambu alas. Oke. Ya, cocok. Karo gamelane, Mas. Hidup lho ya. Lho penting lah karo Hitung. gamelan. Itu maksud tukaran. Jalan ya, Mas. Selame. Tumblak. Jiwa budaya kok. Ayo kene. Mbak Reni karo Mbak Nis cobi. Wes Yo, pokoke gayeng tenan iki. Yuk. Pentatonis diatonis jadi satu. Yo, yo. Hmm. Sing rame. Asoy. Gamelane. Pokoknya adik tetap asoy. Asoy, Pakde. Oh,
Dulu lanang peh wis. Soy. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Niki wau wonten pamuritan malih saking Bapak Apa? Setia. Ngersakne ketoprakan. Wah, ya ampun, ya ampun. Niki timbang ketoprakan Ha nggih. digenteni lagu mon sing rame. Nah, ketoprakane iki sok ben tahun ngarep. Nah, ngoten. Oh nggih. Dadi mengke ben kecakup lagune. Oh nggih. Soale lagon lucon niku wau, Mas. Oh nggih. Ah, lagone mengke kecakup, lakone yo lakone kudu boleh. nah, lucone mengke kalih melampah. Sok ben ketoprakane tetep dalange Mas Wiji. Nggih, nggih. Sampean karo aku. Alhamdulillah. Sing penting ora kena efisiensi anggaran. Ora enek. Tahun ngarep masuk ya? Dalam Nggih. Tahun ngarep berarti. Nggih ya? tetep jenengan kok dalange. Wis to, sampeyan jan Monggo dalange. niki sinten sing dereng nembang? Woi, Sing dereng nembang menika tukang ini- jidor, tukang jidor mriki apa dereng. to? Umbahe kuwi engko Mbah Kong ya, biasa wis. engko payah mbul donga. Kene. Nei kene. Ya kene. Ya kene. Nih, Nih, Dok. ini. Tetep Nembak- duet rame, Pak Ji. Duet to. Nih, lho. Duet rame. Oke. Iya, oke. wis. Oh iya, wis pokoke gawe hot pokoke. Oke. Utawa sampean nyanyi berdua, lah nanti spesial lagu kado saya Nah. terbaru untuk masyarakat Tangguh. Ya. Eh, Sama sing lagu sing anyar apa, Nduk? Sing lagi anu jeneng iki segorangin iso Ini segorangin. Dok, sini Dok. Apa sih? Nah, Apa segor? Lah segorangin. mriki, cobi mriki. Anu segor kidul ya. Ini. Nah, Oke. iki ora apal. Ya Dok, wis merdeka kanggo sampean. Apa? Spitonolo. Oh ya apik Puspito aja. Iya. Sing apik Puspito Tajem, Puspito Tajem. Cobi mriki, Dok, sapa Dok? Asmamu sapa Dok? Nggih, kalau kepareng asma Mei. Mei sampean Juni ta? Kulo Nia. Oh Nia, berarti Nia Mei, Nia. Wonge Mei. didelok bulan atau hari. Itu bisa dijadikan kata-kata cinta. Kok iso? Iya, pamane dinane Senin ngono ya. Pamane aku hari iki. Iya. Saya itu senantiasa mencintai kamu. Senin. Senin, Selasa, Selasa itu Selasa jauh dikala aku kamu tinggalkan. Rabu, Rabu, jangan kamu rabuhkan hatimu dengan hatiku. Kamis, Kamiskinan tidak menjadi halangan. Jumat, Jumat wi leren. Ibadah. Jumatan. Sabtu kan cintaku dan cintamu akan menjadi harmonis. Oh no. Ayo Minggu. Minggu insya Allah aku meminggumu di setiap waktu. Kuwi menunggu kok iso. Coba kene Dok, kene Dok. Ya Mas, Puspito nolak Mas.